Munggah. Naik. Iya toh. Latihan tangga nada. Ngomong ngono tekan. Olah. Ngomong ngono kuwi wong iki iso. Solfes. Kamu menirukan kayak aku tadi yang diajarin sama kecil tadi loh. Keduren. Namanya tangga nada itu dari bawah naik ke atas atau Iya. dari atas turun nadane. Lah iki mau iki keduren aja sing dhuwur-dhuwur. Oh iya, ndek berarti. Bukannya sama laki-laki tuh sama ya nadanya ya? Enggak. Saya kan anu toh separuh. Iya. Oh iya tindakne. Oke lho. Mau cilik kecilik endang gede gegeden piye ta jane? Angan. Apa ki? Wes Katok cilik kecil. aring